Mandan kentir tir mandan kentir, mandan mandan kentir tir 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 ja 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 ja. Mandan Kentir. Namun laut yang tenang patut dicurigai. Asik. Iki mungkin ketika lagu iki dinyanyikan menjadi opening songnya Mandan Kentir episode ini, kalian belum ngeh karena ini baru 2 hari setelah perilisan albumnya. Oh, Aku Bernadia. udah ngeh. Bernadia. Bernadia, laut yang tenang. Bernadia. Iya. Laut yang Sorry, tenang. dia sing ngambil Belum POV promo aku. kalahan ra. Sing iki lebih sing ini ke lebih pede. dewasa. Dan iki enak, Bon. Oh. Kowe nek pengen seneng misal Branch, Kelly Clarkson, Avril Lavigne. Oh, main neng ngono deh. Main di situ. Main di situ enak. Enak banget. Ini ya berarti fresh ya dia. Fresh. Fresh. Keren ya. Musiknya Sama 2000-an. Nah, iya musiknya. Musiknya 2000-an ala-ala solois tahun 2000-an awal lah. Ya. Kelly Oh, iya. Clarkson, Avril, Michelle Branch, Betul. kayak gitulah. Iya. Paham. Aku 2000-an ki yo Apa? ngrungokne soundtrack anu Saras 008. Saraswati itu nama depanku. Oh, kuwi soundtracknya Mr. ngono. Black, Iya. Mr. Black. Bu, Ngono ada dudu. Dudu. Kok Mr. Black kan penjahat Lah ya. iya, Mr. Black. lawane Saras. Bapak iyo kan. 008 itu nomor sandiku. Panggil bila kau perlu. Aku ora kelingan nih 008 soundtracknya. 09. Delapan Itu empat kali. Telkomnet instan. Telkomnet instan. Betul. Itu nomor-nomor yang dulu populer. Iya. Itu sama ini. 727 Empat kali. 6. Iya, 6 kali ya. 6 kali. Telepon aku 727 6 kali. Dulu Siapa nomor itu ya? Sandi Sandi Kanester. Kanester. Oh iya. Sandi Kanester sangat lawas, obrolan-obrolan Nah, iya. lawas seperti ini Ongko-ongko. Menandai betapa usia tidak pernah bisa kita lawan, hanya bisa kita nikmati. Jadi Dan di apa di generasi sekarang dimunculkan lagi lagu dalam nomor dengan 1 2 2 1 7 8 8 7, betul. Terus Iya, ketika apa tuh? ditanya, Nomor apa tuh? iki mergo Enggak tahu. aku takon takon Mas Mukti kan. Mas Mukti kuwi nomor apa apa? sih? Tragedi jadi. Wow. Aku kayaknya Gue berharap untuk jawaban tenanan kan. Aku berharap untuk jawaban tenanan dan rumangsaku ketika ditanya di event lain jawabannya lain kan. Iya. Kayak aku ora percaya. Kok penak men lemune tragedi. Wis ora percaya Tadi aku. siang kita sempat menyapa live kawan-kawan di Instagram. Iya. Kita sharing-sharing lah apa namanya? Pengen bahas apa nih? Bahas apa ki? Ternyata salah satu yang jadi apa namanya permintaan atau mungkin teman-teman banyak discuss tuh ternyata di kondangan tuh beda-beda sifatnya. Apa? Salah satunya mungkin tadi sama Dana bahas kondangan yang amplopnya dibuka di depan apa meja pencatatan tuh loh, Bang. Itu tuh ternyata aku kira sama Dana itu budaya Chinese. Ternyata tadi bilang ada kok di Jawa Tengah masih ada yang kayak gitu. Ternyata masih ada Oh, yang iya. modelnya gitu ya. Oh. Kuwi anu loh, Bang, kacau menurutku sih. Ngopo? Maksudnya kayak Iyalah. kayak kan biasanya Iya sih. dilebokke ning kotaan ngono kuwi to. Nah, ini langsung dijikot. Iki dia dilebokke ngono tangane cekel cek. Iya dilebokke tangane Ayo. cekel cek ngene sih. Ayo. Mohon maaf ngapunten ngapunten jika amplopnya dibuka terus Zet. oh jenengan lali napa pripun? Tapi Bang, Kosong. tapi Bang jujur. Aku sedurunge nikahane mbakku. Kan mbakku iki koyone tahun 2018 ya 2018 kayaknya. Tahun 2018 2017 sorry. Iya. 2017. Sedurunge nikahane mbakku. Iya. Aku ki ra tau nyumbang nikahan, Bang. Ora tau Oh, iya. nyumbang. Ora Jadi, tau. maksudnya Jadi nek teko- datang-datang aja, tanda tangan. Tanda tangan wes mlebu. Ora bayar, ora apa. Makanya ketika Kok ora kemarin bayar? Sorry karena apa? Karena nggak ngerti apa emang karena ada nggak ngerti. Oh. Enggak wae ya Bang ya kaya. Nggak ngerti. Oh iya kudu nyumbang ngono ya. Oh emang kudu nyumbang ya. Oh, emang wajib ya ngono ngono nih ya Bang. Karena dhisik ki sak ngertiku nek menghadiri nikahan, aku kan sejauh sedurunge tahun 2017 kuwi menghadiri nikahan ki hanya keluarga dan teman dekat. Iya sih. Teman dekat banget. Begitu keluarga kalau teman dekat ki sifatnya ora terus kayak menehi sumbangan sing ngono kuwi Iya. ya, tapi Teman- kedekatan Iya, kedekatan batin lah. Oh, aku teko. aku tak mulih kanggo teko. Ngono lho Ha-ha, ngono ha-ha. Karena dhisik Aku nek kanca-kancaku ning Mualimin, kuwi nek misalnya menghadiri pernikahan, dhisik ono nek ning Dieng Banjarnegara. Kuwi nek nikahan sekali mereka nikahan, kuwi seminggu pesta. Wow. Iya kan? Oh Betul. iya. Seminggu pesta. Seminggu. Betul. Oh, Setiap orang kaya. malam ada Iya, Setiap paham, malam. paham. ada pestanya. Setiap malam ada pestanya. DJ bendino ono DJ. Oh no. Hari ini Wukong, besok Brevi. Pokoknya puncaknya Mr. Aloy. Memang pas kuwi ya Weird Genius. Weird kuwi memang Genius. Standby ning Dieng. Betul. We're Genius live in Dieng. Iya. Wah, Kedinginan. Iya, kedinginan. Kuwi cetha anu kesel perjalanan. Lah iya makanya. Nah, aku iki ono pesta terus. Jadi meluangkan satu hari nyewa mobil seko Jogja tekan Dieng. Kuwi menurutku wis effort. Effort, Ya, ya. betul. Kuwi menurutku, Dan bahkan secara nominal luwih gede timbang dek dadak yang sekedar nyumbang. Bahkan aku ngadoe ora. Oh. Jadi gini. Jadi ketika pesta pernikahanku, aku memang tidak ngeset untuk punya ekspektasi bahwa aku akan balik modal dalam Disumbang tanda oke. kutip. Dalam tanda kutip, aku tidak berekspektasi akan balik modal. Jarene wong-wong kan, wes nikah nikah wae, engko lak modalnya lak ono balik. Iya. Preketek. Bagus. Wih, aku ini pas Semangat. tak sambung sekalian ya wingi bar delok ono ning treat ono wong cerita nek apa dia nikahan sumbangannya mung 1,5 juta totale. Padahal undangannya 1.000. Bajingan. Astaga, terus. Wih, Jan. Undangannya Tapi ini 1.000. terlalu sih. Wajan. Ini terlalu. Undangannya 1.000. Berarti Terus orang amplopnya mung 1,5 juta. Terus itu Wajan. komennya beragam banget antara koyo opo ya yang terjadi, tapi DE sebagai ngantene kuwi jane ora apa-apa, DE mung sekedar cerita bahwa sebenarnya aku ora mengharapkan kuwi ning aku cerita mergo wong tuaku kecewa. Wong tua karena sing diundang kuwi kanca-kancane wong tuane. Ketika dia iki dibuka amplop emang 1,5 juta, dia ngerasa oh ya wis semene. Wong tuane sing ana rasa kaya kok semene Kok men semene yo, tok, kok ngene iya. tok yo. Tapi 1.000 wong dengan lho. dengan 1.000. 1.000 orang dapetnya 1,5 juta, Berarti nek parah 10.000 mungkin ya. 10.000 ya, 10.000. Sidane terus ana asumsi ngene Iya kan juga. 10.000. Dia sebagai pengantin dia ngerasa bahwa Mengevaluasi aku diri. kuwi arang banget ning omah. Jadi istilahnya sing do teko kuwi rata-rata ora kenal aku secara personal. Introspeksi deh. Dia ngerasane gitu. Iya. Ning dia terus diwalik meneh karo wong-wonge kuwi. Ora mungkin sak ora kenal-kenale karo pengantene, nek kenal karo wong Wong tuane tuane. tetep nyumbang. Betul. Atau nyumbang beras kali kan Nah. biasanya hasil bumi juga Ora, Bang. diwajarkan. Bang, nek undangannya 1.000 rak ya konsepnya ora ngono to, Bang. Terus sidane di soal ono meneh sing berasumsi negatif. Sing jogo ya ngono. Oh, dijikok karo dijikok sing jogo. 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 Lah maksudnya gini ya terus langsung anu kotake sing niki mawon ngono terus tadi mlebu kerdus. Karena iki Bang yo, karena iki ilmu ya. Iki knowledge nek kowe akan nikah ning kutha gede. Oke, gimana? Nyopot sepatu Bella ya. Ning kutha Panas. gede. Ning kutha Astagfirullahaladzim. Ngekerik Bang. sumpah desa. Ya Kepriwe? Nang kota gede. Ora apa-apa, ora apa-apa. Terus? Allah. Ning kutha gede. Kuwi setiap ono terutama nek akses jalane iki jalan besar. Nek ono wong ono janur melengkung, biasanya ono wong waton mlebu. Oh, dadi mau ngarep Bukan anu, undangan. Bukan tamu gelap. Tamu gelap. Mam kanggo mam. Bener. Itu beneran. Memang ono. Ning nikahan Nek biyen kan kekelingan, guyon ya, Bang. Aku ki Kekelingan, cuma Pak. ada di bayanganku loh Guyon, untuk kayaknya. mampir. Kayaknya kayak pikiran Padahal nakal. Sengawur-ngawur Dan gue random. belum tega untuk tiba-tiba mampir ke kondangan orang loh. Dan random, maksudnya random ini ngene. Aku nggatekke banget iki ono penumpang gelap ning nikahanku wingi. Oh iya, Bang. Ah, serius yang di sini? Heeh, sing ning kene. Sini Kemang kuwi. Sing ning Kemang. Karena terkonfirmasi Mbak Putri. Iya, Wow. itu siapa? Kok ngajak foto semua orang? Oh. Oh, maksudnya ngajak foto Caca karena Karena kenapa Mas mereka Yusril nggak ngerasa kenal. Nggak ngerasa kenal. Sidane takon Mbak Putri. Iya, itu emang siapa? dari tetangga-tetangga nggak tahu itu teman papa juga bukan. Heeh. Tetangga-tetangga Permatapuri juga bukan. Karena yang kalian undang bener-bener yang kalian tahu. Karena tamu kuming 200 dan. Tiba-tiba Jadi ngerti. Iya, ngerti tenan sopo. 200 ki 100 aku, 100 Putri. Terus. Wah, Aku iki, ra nganti 100 sak kelinganku. Iki ilmu Aku iki. hanya 75. Nah. Begitu hari H Tiba-tiba ono ibu-ibu. Ibu-ibu. Wong papat atau wong telu ngono. Wow. Ngajak foto wong-wong, ngajak foto nih random. Karena kan kanca-kanca sing Oke teko lah. kan lumayan iya, oke lah, Nek. artis-artis. Ernest Prakasa, Arie Kriting segala macem. Iki koncoku sing Kathy kurang ngerti. Sharon, Cathy Sharon. Dudu, Kathy, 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 Eddie, Astrada. Astrada. Oke. Kathy diajak foto iki diajak foto. Begitu aku buka amplop. Ono amplop sing isine amplop. Aduh, konangan. Ya, Wis. Kowe ibu-ibu itu. Kowe dadi ibu-ibu apa? Weh. Priwe, priwe. Nilai pira? Nilai priwe? Anu, Papat. Nek Mas Bona dadi bencong. Menurutmu piro poine, Pak? Papat niki. Telu ora representatif kuwi. Ora ya? Teluwe wis apresiasi. Atau ya mungkin kembali kepada Wah, anjuk amplop jerone amplop. Nah. Sumpah. Kowe ngerti Tapi ra mbok buka amplop MB. Duitnya ning jero amplop keloro. Ora ono ini duit. amplop Kosong. session, amplop Kosong. session. Kosong. Nah, mungkin budaya yang katanya ternyata di Jawa Tirai Tengah mungkin itu ning tirai. Nah, ora Mas. Duh. Untuk menghindari Untuk menghindari itu, jadi langsung dibuka di tempat. Jadi set, pas langsung kondisi Ini langsung. ini dalam tangannya. Set, Rika sapa. Rika sapa? Sapa, Rika Sapa, sapa. Hah? Cek, Se, cek, bar kowe pas dibuka, cek, cek. Wis mbok cek tenan ki. Semene. Wis mbok cek tenan. Temenan. Tenan ki semene. Rika ora ngerti ke tratak, regane pira tratak. Hah? Mbok pikir sebenarnya bisa ngerti tratak. Kan Iya sih. Rika, makanya langsung dicek. Tapi nek di heeh. Iki bukan pengen piye Bang. Tapi udah piye-piye dengan seperti ini. Lagi-lagi, maksudnya tidak Saya ekspektasi nyumbang Oh, iya. 50.000 bolok nih. Ya ora, nek 50.000. Nek 50.000, Yo, nek 50.000. wis apik, wis apik. Wis apik. Apik. Iki Bang, 2000-an 1, 500-an loro. Anak, 3000. anak, nang nikahanmu, Iya. Kemang. Kemang. Duh, Mungkin- konangan meneh. Bang, kowe kok ngamplop loro. Bahkan hitungannya ngamplop loro, emang amplop isine amplop. Tapi 3000 nang Kemang. Real. Mandan curiga berarti. Nek Iya menurut sih. nek Tapi kan menurutku lho, cemene Bang. ketok nyemplung nih. Iso wae. Oh, Mas Yusril Oke, komedi kita anjing, adalah komedi iki brengsek ngono Oke, lho. inspektur kondangan. Ora rasa. Segala hal di kondangan Apa? bisa diulik. Ngapa? Menurutmu kepriwe? Kenapa anak 3000? Nek aku menurutku, Nah, iya. Mas Yusril iki kan komedian. Oh iya. Sang komedian. Sang komedian. Jadi ketika iki edan nyumbang komedian kok duit tenanan. Nggak lucu dong. 3000 kocak. 3000 golek lucune berarti. Golek lucune. Golek lucune. Kuwi iso. Golek lucune. 500 urung anak ya anak amplop kerincing-kerincing. Nek- Oke. Maksudnya minimal jenengi. Oh. Minimal dijenengi. Nek dijenengi lucu ya. Ya nek jenengi lucu. Misalnya Kunto Aji, Kunto dibuka Aji 3000, 3000. Oh, Kunto Aji asu nih iki. Ya ngono kuwi lho. Lucu. Lucu. Tapi gini, kemarin tuh ada di thread apa yang X ya aku lali. Hah. Sebetulnya yang bikin masyarakat kelas menengah Nah, dan kelas bawah ini tuh pengeluarannya jadi terkesan besar. Kadang-kadang acara seremonial ini tuh memang dan Kakean. tradisi membuat kita tuh memang harus mengeluarkan budget-budget yang menurut mereka loh yang ngetik ini ora kudu metu. nggak perlu. Tapi ya memang dengan pesta seminggu yang terjadi Iya. ya memang budgetnya lumayan. Nggak maksudku, jadi akhirnya ada tradisi bahwa yo nek moro kuwi kudu nyumbang. Jadi nek ra duwe pun dipaksane kudu. Iki Iya, tapi nek ning desa. Heeh. Nek ning desa kuwi kan ra apa-apa. Misal Iya. ora nyombong, ora nyumbang duit, tenaga. nyumbang tenaga. Iya. Termasuk salah satunya adalah masak bareng-bareng. Betul, Ya, gelidik, betul. gelidik. Nek ning nggonku pesta pernikahan memang cuma 2 hari. Tapi persiapannya Bang iso seminggu. Karena panganan dibagi dinggo tonggo ki beda. Iya. Panganan dinggo dibagi pas resepsi ki iso beda. Iya. Jadi akeh opsine, Bang. Dan masake ora mung dinggo tamu undangan dan tonggo tok. Jadi karena setiap hari, hampir setiap hari ki ibuku ki ning taruhlah ono satu rumah sing dinggo base camp untuk masak-masake lah ya. Oke. Nah, kuwi seminggu ning kono. Seminggu juga keluargane sing masak kuwi mangane ning kono. Oh, wow. Oh, Jadi- menu hari ini tergantung masak opo. Masak opo? Ilmu lagi aja nih. Iya. Jadi mergo tenagane dienggo, Iya. sitane paling enggak secara konsumsi dicukupi. Heeh. Oh, Dan kan macam-macam. Heeh. Sing paling top memang Rawon, top tier. Rawon. Nek anu ya, etanane rawon ya, Bang, ya. Rawon nek dimasak ning kondangan kuwi ra ono masakan restoran ngendi pun sing iso ngalahke kuwi. Mergo ono cinta nang kono. Mergo ono gotong royong yang ada di situ. Betul. Karo Ada wani kesatuan. bumbu menurutku. Wani bumbu. Wani bumbu. Karena nek wis Karena nek bareng-bareng, misalkan kurang, yo isin to. Karena Tamu konangan akeh. le masak sopo. Iya. Kayak nyong sing ngaduk ke kudu senikmat mungkin gitu Dan kan. wis ono spesialis-spesialisnya, Pak. Oh. Rawon Buniah. S Buyati. S ibuku. Langsung gitu. Ayo padha. Jadi wis ngerti. Jadi wis ono, wis ono. Iya, Misal, iya. dessert. Hah. Iki wis ono. Ibu iki. Oke. Nek iki sego wayahe ibu iki. Zupa ibu iki. sup, zupa sup. Zupa sup ono dhewe. Lah wis ono pathok-pathokane. Asah-asah. Asa-asa. Ono dhewe. Ya. Asa-asa Kayak juga ono. asa-asa nganggo gedebok pisang juga ora? Ora. Oh. Ora. Ora. Asa-asa Asah-asah wis nganggo nganggo. tebak pisang. Nganggo gedebok pisang kuwi ben cepet. Hah? Karena kan keset. Jadi gedebok pisang dicampur sama apa? Sabun cuci. Terus di iki kan urek-urek kayak gedebok pisangnya dicacah. Oh, nek menurutku kuwi Baru kuwi langsung Ah. cuk. Cuk. Ya kuwi Ana berarti- video deh, ana nek video deh. menurutku, nek menurutku ya. Tapi ono, aku ora ngerti. Iki ke apa ngakali asumsi bahwa orang urung resik. Eh. Mergo isih lunyu. Begitu dikai pelepah pisang, Getah dadi toh Kan keset. kayak getah. Tapi kan dicampur sabun. Iya. Tapi Tapi ono kesete getahe ilusi, getahe kesete ilusi Tapi lho. ono getahe kuwi. Tapi kan mengandung potasium. Tapi bahaya ora? Seko kowe sing ngerti pertanian bahaya apa ora? Potasium dipangan piye? Potasium. Kayak mantan bahaya sih. Nah, Tapi anu bahaya. Mulane kan agar glidik kan ana sing ngelapi ya dilapi kuwi lho. Sedilap-lapine Iya kan tetep kuwi tersisa. tetep getah. Iya. Nah, Burung meneh ono tamu-tamu sing modelnya dikoret resik ini. Heeh. Gini set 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 dulang ke anake. Dipangan kok anak Aduh langsung aduh pelayon ngono ki. Lho mau bar pelayon lho to lemes ngono. Aduh. Tapi sing pembagian ku emang aku setuju serius. Mesti ono kan. Nek gonanku kuwi dadi ibuku ki adalah spesialis es. Es, bener. Nek pas kurban ibuku ki nggak es timun karena menurut versi ibu es timun serut. Heeh. Wah. Kayak ada diparut kan ya? Timun sama apa sih dicampuran sing kawista apa sih sing? Iya kawista iso, sirup kawista. Karena kalau kan Kawista. bamaam kambing toh, jare ngidukne. Ah iya bener. Kuwi lah. Kolesterol. Oh, iya. Nek pas acara RT apa acara RW ibuku nggak iki alpukat sing nganggo apa jenenge susu evaporasi kuwi lho. Oh, alpucok. Oh, anu Itu ya, apa ya? alpukat kocok. Sing creamy ngono iku lho alpukat Iya, kocok. ngerti. Oh, Ya, alpukat kocok. Alpukat kocok. Nah, kadang-kadang ya ngapunten ya, aku bukan hitungan. Cuman kadang-kadang kan di budget bude pinten saking RT mula ngeki 50 ki nggo es. Tuku es batu apa jenenge Masa polar budgetnya 30 ki. Sisane anu ngandani aku. Mas esok anu lho RT gawe es. Oke. Lah ya tuku kan aku akhirnya. Iya. Alpukat, Susu. terus susu, SKM. kental manis. Iya. 50 kuwi ra nutup ya. Ya ora om. Lah maksudnya aku ya Maksudnya maksudnya di budget Apa kan 50? rodok lumayan. dibagi. Jadi nek misalnya kamu kuwi seneng nek kerja bakti, terus bangsa resik 17-an namanya. Ngono kuwi lho. Sistemnya berarti pancen subsidi ya untuk budgeting. Karena Ya. dipasrai dan tapi nek masak bareng-bareng. Tapi biasanya kaya Bude iso apa wis ese tak gaene wae. Jadi karena wis duwe terkenal gawe kayak es kuwi kan ono pride. Kuwi aku menurutku perlu diklirke karo tangga teparomu. Mungkin. Karena ngene Bang, ojo-ojo tanggamu ngira, alah kayak anu ibuke Mas Brian wae wong 50 merjaji tenan ngono. Oh iya. Iso. Karena sudah bertahun-tahun berulang. Iya apa iya. Wong ibune Mas Brian ki 50.000 wis enak tenan kok. Iya. Oh, wis enak Wis iki masuk nek top of 50.000. mind. Bener. Dijajal ning gone wong liya 50.000. Lho kok mung dadi papat. Terus wong-wong do kaget. Sumpah ra cucuk, Bang. Iki Sumpah le ra golek iki le golek untung tenanan iki ngono. Nek ibuke Mas Brian iki lho Ora, 50.000 wis 50.000 wis enak. Sekampung, 50.000 gak sekampung. Saya RT. sa RT. Sa RT. Sa RT. Salah paham. Sa RT iki 30 kakak. 50.000 sa RT. Di mana lagi kalau bukan di Nah, rumah iya, Bona? 30 KK. Berarti sijine 1200. Ngene, Bon. Ibumu kapan ono buka PO meneh ngene iki? Ora cocok, ora 50.000 30 KK ya, Bos. Wah, iki efektif, Bos. Iki nek mbok terlalu mbok terus ke Oh, iya. wedine iki beritane metu ning RT liya. Betul. Terus akhirnya Ibune Mas Brian. Iya. akhirnya tadi iki akhirnya pesanan kan. bojo, pesanan bojo. Nah, jadi pas kurban Nah, kan wingi, temenan ya. kan kurbanku ki jam 7 nganti jam 10 wis rampung. Nah, baru ki distribusi kan. Nah. Jam bar duhur iki langsung ono tonggoku ngomong, "Lah ese pundi, Mas Brian?" Nah, Terus aku gue. langsung, "Lah, kok aku?" Aku langsung, jadi otomatis mereka beranggapan nek es ki aku akan sempat ngeposting foto ya kok tampil ke teng. Aku tuku es Polar numpak motor iki lho. Nganti tumpuk limo numpak motor, manukku kademen. Sumpah nempel. Waduh, waduh. Ngene iki ya. Ngasih cilik ngasih mlebu jare. Iya, kita lihat ono ora ya. Weh. Biasanya semutan. Iya, tapi ono sing spesialis kadang-kadang le ning nggonanku ki sing terkenal ki gawe gepuk karo gawe iki, Bang. Gawe apa sambal goreng ati. Gepuk daging gepuk. Gepuk, heeh. Oh. Jadi pas nek pas kurban dagingnya dipotong terus diolah kan. Nek pas apa nek pas kerja bakti apa pas acara sing pengajian go nikahan ya apa jenenge? Pengajian nikahan. Iya, pengajian pengajian nikahan. nikahan. Heeh, jadi sebelum itu kan gawe masak bareng-bareng kan. Iya. Ono sing gawe sambal goreng ati enak tenan. Sambal goreng ati Heeh, top spesialis sih. bener. Jadi aku setuju sama Yusril. Oh, Kadang-kadang ada satu nama yang udah Nah, terkenal. misalnya iki, Heeh. satu nama, terus nyobo, ternyata nggak works. Aduh, Nah, kuwi. tidak selera masyarakat. Wah, beban Sesuke, Bang. piye carane iki Ganti ibu wong. iki kudu diganti. Betul. Ojo sampai Ancuk, misal, iya sih. Segone kurang tanek. Heeh. Sesuke ibu kuwi ojo nyekel sego. Mbok kon ngiris Aduh. daging wae, Tapi kadang tapi ben ono tenagane. Tapi orang juga- ngomong langsung. Tapi lek ganti job desk ya bingung tapi Lah iya kayak, tapi kudu anu, kudu di take over langsung. Kui persaingan ibu-ibu itu berarti jelas ada di situ ya. Jelas. Sorry aku masuk meneh ya, karena Iya. iki lagi wae. Heeh. Jadi pas kerja Persaingan. bakti nggonanku kuwi, gawe soto. Oke. Dipasrahne soto iki nggonanku wae. Sego karak apa sing liyane gawe bareng-bareng, perkedel gawe bareng-bareng. Oke. Soto to, bapak kan dia cangkeme nek pas lagi luwe kan bosok banget to. Iya. Soto mung dudotok ora ono irisan sapine no. Wes. Ger ger ger. Sithik banget, Bang. Bar kuwi kritikan masuk. Heeh. Saiki kon ngurusi gelas karo sendok garpu. Heeh. Ora oleh masak. Karena bapak-bapak ngonanku mengkritik bahwa soto ini dhek irisan dagingnya mung Sithik. Sithik. Dicak kene ora dadi akeh. Heeh, dan kuwi ibuku cerita ternyata kuwi dadi rasan-rasan neng misale iki blok siji. Dhek sing masak iki blok 20 ki. Siji nganti 5 pas ngumpul. Piye to gawe soto tok e ra iso dirasani bapak-bapak. Engko nek ras rawung gara-gara ora maem soto les sapa? Ngono kuwi ternyata ngaruh banget. Ngaruh ya. Karena kan Tapi Bang, kan iki sing, iki menurutku juga perlu dikonfirmasi. Kayak mau sing gawe soto tampone 50. Oh iya. Oh iya benar. Oh iya benar. Eh kampungku. Ora kabeh-kabeh iki pasrahke anake. Jadi memang SB 50.000 ya. Nek masalah soto ya 50.000 bisa. Wong hitungan es campur bisa. 50 iso. Oh iya, masuk akal. Iki cedok iki masuk iki. Soto e sesuk ibuke Mas Brian. Kayak pernah kejadian ngene. apa? Rawon iki sing masak dudu bunuah. Oke. Ai. Kayak nang kampung Erika ya. Iya. Sing anu andalane Sing kuwi. biasane iki Terus bunuah. Bunuah apa buniah ya? Lali aku mau. Nih ya, Niah, buniah. tolong jangan beritahu nih ya. Tolong jangan beritahu Niah. Memang jangan diberitahu. Karena Ono, kan mau sing tak omongi. Heeh. spesialis adalah Bunia. Seminggu sedurunge acara, kuwi keluargane sing masak, ki mangane ning kono kabeh. Iya. Ono bapak-bapak. Asik ini. Iki dudu di hari kuwi dudu buniah sing masak rawon. Oke. Oke, wong liya. Komplain, Bang. Komplainnya piye? Masak semur apa rawon iki kok gak ono rasane iki? Us. Berteriak dia. Berteriak. Ngopo ya bapak-bapak komplain dadak diomongne ngono ki yo. Karena Rawon kan tricky kan. Ah. Nek kluweke Kluweke anu ya, ra metu ya ora rasane metu, ya. kuwi kaya semur, Bang. Bener. Kaya Gur ireng tok. gur ireng tok. Oh. Tapi kita cetha komplek patriarki, Bang, nek ono bapak-bapak sing ngono kuwi. Karena Aduh, ya Allah, ya Allah. Karena Ya Allah. Karena Lah Jawa desa ki lak ya patriarki kabeh to, Bang. Astaga. Soalnya nek anu ra mungkin bapak-bapak kayak Iya sih. Nek menurutmu rada anu langsung iya jane rapati iki. Iya. Iya. Tapi Karena kritik bapak-bapak kritik kepada teh enggak Iya, rada pernah. Tapi nek rawon, iya kan selera masyarakat, Bang. Ono pattern-pattern nih. Oke. Kurang pedes saiki diarani klegen. Oke. Tapi nek kepedesen ora kabeh iso nrimo. Ono sing diset untuk rawon pedes, ono sing diset untuk rawon non pedes tapi ming oily tok. Paham. Kuwi wis enak banget. Sing masak daging beda, sing masak bumbu beda. Jadi ketika dicemplungno, set wis ready, ready. Kuwi wis bapak-bapak wis ngantri, anak-anak wis do ngantri kabeh. Tok apa tauge cep. Ning nggon kuwi mbok ngopo ora ana rawon dikeki telur asin. Kenapa? Oh iya, padahal Bukannya itu enak. Padane kan itu tuh. Nah, ning Bukannya, nggonku bukankah itu ora. enak sekali? Ini apa? Rawon kuwi ning Jawa Timur beda-beda. Original. Kepiye? Ana sing rawon pedes, ana sing rawon tidak pedes. Ana sing rawon ana nganggo kuwine rada kental bumbune. Ana sing rawon bumbune Encer encer, tenan. tapi dagingnya potongannya Gede. ana sing kotak-kotak, ana sing tipis-tipis gede. Oh. Biasanya nyeset-nyeset cilik-cilik. Nyeset-nyeset. Kayak Ya. kayak suwiran ya. Suwiran. Betul. Oh, iya, Nah, ning iya. kuwi potongannya kotak-kotak. Bentuk-bentuk cube ngono kuwi. Hah? Dadi le nyiduk iso akeh. Iso ketok akeh daginge, bar kuwi dikeki toge, togene sing cilik-cilik. Toge plek kei sambel enak. Padahal menurutku game changer paling besar itu kan kalau rawon di kuahnya. Iya. Dan ketika ketemu sama apa namanya telur asin, Telur asin. kui enak banget, Bang. Enak Iya. banget karena Enak rawon banget, kan Setuju. manis-manis gurih gitu ketemu asin Setuju, kan. iya. Ya enak banget kan. Aku ki game changer ning nggonku ya. Pertama kuahe, tingkat kepedesane, dan kerupuk. Kerupuk udangnya orang, kudu main. Kerupuk orang kan. Harus yang apa? Harus yang apa? Iya. Harus crunchy, tidak terlalu berminyak. Artinya pas dijemur ki ojo sampai kepanasan. Oh. Ben pas digoreng ki tetap ngembang, Langsung, ha. tapi ora oily. Oh, tapi tipe-tipenya kerupuk udang ya? Kerupuk harus kerupuk Tapi, udang. Harus kerupuk udang ya? Kerupuk kuwi juga. Gelem ra gelem ya hubungannya strata sosial. Oh, Itu bagaimana setuju. tuh? Strata ekonomi. Betul. Bukan Bagaimana? strata sosial. Betul. Strata ekonomi. Bagaimana? Kerupuk udang larang, Bang. Setuju. Oke. Jadi nek misale kadang misale pas anu ora kerupuk udang entuke kerupuk warna-warni, yo memang entuke kuwi ngono lho. Nek kerupuknya diganti Kowe emang zaman Jadi cilik ra biasanya- pernah dilarang gara-gara njikuk kerupuk orang akeh ning acara-acara ngono kuwi. Iya, Iya kan? tahu Karena dilarang. larang. Pilihan Cuman- antara emping, Sik, kerupuk udang, aku kerupuk tak warna-warni. mengingat sih ya. Karena frekuensiku kondangan kan sangat sedikit. Jadi embuh sih aku. Oh iya. Tapi nek aku kerupuk udang isemas. Jadi wajib. Iya. Wajib karena siji udang ini nggonku aksesnya ora angel. Iya, ini Oh, lautan. Tambah, Iya, tambah juga ada. Mungkin malah dadi luwih murah kuwi. Iya. Iya. Tapi aku setuju larang ki ngerti aku. Iya, Bang, paham ya. toh? Lautan. Jadi ya memang dibatasi. Karena kerupuknya kudu sing kerupuk udang cilik-cilik dudu. Kerupuk Sing udang gede, ombo-ombo. sing Oh ombo. iya yang besar. Jadi satu orang hanya satu porsi hanya satu. Oh, yang kayak di seporsi rawon-rawon yang dijual itu Iya. kan satu itu Iya. kan. Oh, oke. Biasanya ditutup ning dhuwure. Iya. Oh, Nah. memang segitu tuh. Iya. Oke. Nutupi. Kuwi nek- Nutupi. Kuwi nek ketok nek le noto rada kesuwen wis mlempem kerupuk. Bener. Iya. Oh, oke. Bener. Tapi kerupuk urang melempem tetep enak. Tetep enak iya, tapi le mangan kan Kayak iya. Tapi aja sing melempem nganti Cuman jam kan 5, nek, Bang. nek kena air kan tetap amoh toh, tetap enak toh. Iya. Kerupuk udang ini nek wis kasep mlempem kena banyu tetep iki tetep kotot ngono, Bang. Kowe ngerti gak sing Ben mewing menyebarkan loh, mewing. nyebarin dari kerupuk udang. Kerupuk orang kuwi Bang sing mangan kerupuk urang. Mewing. kerupuk orang sing fail adalah kerupuk orang sing ono bagian sing isi atos. Atau sih. Oh, digoreng tidak merata ya. Digoreng tidak merata. Berarti ini harus ada strata juga dalam penggorengan. Aku Kerupuk ngerti itu. urange berarti nek kuwi strata kerupuk urange. Dan aku ngerti itu nggak murah karena lagi-lagi ya. Nek mau kan aku cerita ibuku ini yang bagian kerja bakti karo apa jenenge kondangan. Iki nek Jumat berkah. Ibuku ini nek ra nggawa sego, kerupuk, karak. Antara bagian kuwi. Jadi kan wis ana dhewe-dhewe to bagiane to. Jatahe. Dadi kemis sih mesti goreng kuwi dienggo Jumate ganti plastiki ngono kuwi lho. Iya. Nah, aku tahu fluktuasi harga apa jeneng kerupuk kerupuk urang kuwi karena ya kuwi ibuku pernah ngomong. Saiki regane mundak. Soalnya meneh nek ning Solo ning kampungku ya. Kuwi mungkin kalian pernah denger ada karak beratan. Apa itu? Karak, karak ngerti itu karak? Ngerti, kerupuk karak. Kayak puli. Iya, kok daerahnya to, Bang. Heeh, jadi ada daerah di Solo namanya daerah Beratan itu emang spesialis bikin karak. Nah, kuwi karak Beratan kuwi ya pas ndek harga plastik apa enggak kuwi melu mundak. Jadi kerupuk urang kuwi Jadi keluhan menurutku- juga ya. Padahal babakan kerupuk ya. Iya. Kan Oh, iya. nek Jumat berkah, nek sayur kuwi ora didemok, Bang. Wedan. Ora di Mosok? sumpah. Sumpah. Wedan. Sayur ora ditemok. Sayur anu ki kaya kadang ono cah cilik kan bukane gitu. Eh, sayur ki ra enak ki terus lunga ora diciko. Oh. Nek nggonku ngono wis ditendang. Dang. Tapi nek kowe gawe geprek, bangsa kowe gawe endok. Bahkan nasi nugget ya. Iya, naga jarang sih, hampir Atau nggak enak. pernah. Patriarki kuat. Tapi kunciannya ibuku nyelipke selalu ada kerupuk karena mau nggak mau nek ono kerupuk pasti diambil. Oh. Itu. Karena tekstur, menang di Mungkin, tekstur. Iya, kerupuk udang itu. Main di tekstur dia. Oh, ono cah cilik rewel. Wah, sayur males. Cilik kakan protes. Ngono mesti. Kayak terancam ngono kira dijikuk, Bang. Wejan. Karena merasa terancam kan dia. Wes. Wes. Kayak terancam. Coba ora. Coba ora. Tenan, terancam ora dijikuk sumpah. Terancam lotek, gado-gado, terus bangsa apa? Urap. Urap. Ora. Nggak, Ora enak cuma loh, berkah ora dijikuk. Ya tipikal cah cilik ra seneng sayur ya ngono pancen tapi kan bang gitu. Tapi balik lagi naik ke kondangan kan kalau Jawa Timur tadi rawon. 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 Kalau di mungkin Purwokerto. terakhir aku sama Dana karena mungkin banyak yang similar. Hampir Kalau di Banyumasan tuh gimana, Wir? Nah, kan aku jarang kondangan. Iya, rada angel juga. Asumsimu, Mas. Aku jarang kondangan, Asumsi Pak. rumangsamu Pak, tenan, Pak. sing paling akeh nemoni apa? Aku kan kondangane karo kanca-kanca. Kanca-kancane nyong kan nang Umum, umum. Jakarta. Oke. Apa nang endi ya Anu gue? weh ning sedulurmu sing sak kota weh. Heeh. Lah kan sedulur yo ora iki apa? Ora teko ya. Sedulur sing sedulure nyong bojo nang Jogja. Sedulure nyong bojo Jadi nyong secara ngapunten tradisi ora kroso ya, Kayak Pak. Ame ngomong ngapunten, ame Ora ngomong apa-apa. ame ngomong ubay ya dia teko kabeh soalnya. Nah, Ubay juga secara tipikal menu dan semuanya kan Nasionalis. nasional, Oh. tidak ada nasional dish. Aduh, rada Yo iki kan seimbangi kita. Ono sing serawung, ono sing ora. Ya kan iki kan namanya saling melengkapi. Astagfirullahaladzim. Enggak apa sing pembeda. Ojo ngomong mendoan. Mau kan ono wingi kan ono. Mendoan tapi ngomong. ono, Bang mesti. Nek Nek kondangan tetep mendoan. Nek kondangan mendoan itu ada yang enggak. Tapi gini loh, dia kan wis tau nginep ning Hotel Purwokerto kan. Bener. Iya. Mendoan ono ning menu sarapan. Ada. Kesan Sarapan hotel. Tapi memang di sana segalanya ada mendoan sama biasanya nek sing oh iki aku pernah ding sekali. Nah, iki. Ono iki. Sekali. Jadi ada mendoan sama ada soto Sokaraja. Soto Sokaraja. Soto Sokaraja di nikahan. Nah, oke. Ada itu. Oke. Iku sepisan-pisan Ya, yang jadi dolan ciri ya. khas ya. Mari. Tapi itu Bener ya. ciri khas maksudnya koyo ning Solo ono sop matahari. Mungkin hanya keluar ketika manten. Kuwi soto kuwi ya memang seperti itu. Karena dia memang Soto Sakarajane bendino ono. kan setiap hari ada Mas. Jadi dia memang pengen menghadirkan. Jadi gini, dia adalah warga asli Banyumas, tapi teman-temannya dari berbagai wilayah lah, karena kerja di kantornya gitu. Jadi ada kesan menyambut dengan hidangan lokal. Nikahannya gitu di ya. gedung di area Banyumas. Tapi menu-menu yang dihadirkan semuanya adalah Lokal. lokal. Jadi ada soto Sokaraja, ada mendoan, ada getuk. Bahkan iki getuk barang. Dia kasih getuk gitu-gitu. Yang sisanya ya Anu tetap sing, ada anu. supasuk, Ya. ada apa gitu-gitu. Aku kadang ano apa suuzone nek ono gethuke ngono ki rumahku malah oh goleki sing cepet warak apa ya ngono tapi maksudnya bahkan Anjingku. wah, tapi menarik ki menurutku ya. Misalnya teman-teman mau berhemat ya. Siapa tahu mungkin ini jadi ide teman-teman yang mau nikah hemat. Di awal tamu-tamu itu datang, langsung suguhkan piring kecil, kasih getuk di situ, kasih air putih, langsung Tapi ini dulu. gedungnya gedung goreng loh. Apa? Gedung goreng loh. Sokaraja. Gedung goreng Sokaraja. Iya, tahu. Gedung goreng khas. Geduk goreng menurutku luwih wareg meneh. Geduk goreng iki telu wis enak. Ono kalorine. Sumpah iya. Ono minyake. Minyake. Teluwe wareg banget wis Makanya koyo, kuwi. wah, enak Kayak banget. geduk, kayak banyu putih, kasih jeda untuk makan, dia biar habis dulu toh. Bosen mangan iki toh. Jadi ketika saatnya makan, wis ora kolu. Betul. Terus iki seingatku ya, selama Aneh temen kok. Lho iki solusi ngirit kayak sing wingi. Iya sih. Solusi ngirit. Seingatku pas neng kampungku di area Banjarnegara Nah, itu. ono kan, ya. Itu aku nggak pernah mengingat khas karena menunya ya hampir-hampir sama karena makan ya seadanya makan yang dihadirkan. Jadi kadang ada daging kambing yo kambing, ada gurame yo gurame. Sorry. Ada nasi apa ya apa gitu. Ketika teman-teman di Jakarta dan di Twitter waktu itu pada ngomongin bercandaan kambing guling pasti cepat habisnya. Iya. Nah, pas era kui pertama kali aku denger, aku ki cannot relate. Aku ora ngerti nek apa kambing guling ki ning kondangan Jakarta ki Terlalu umum gitu loh. Iya. Kok Supa koyone ning Solo bahkan koyone yo kudu ono. Heeh, terus pas dalah apa jagongan kanca Jakarta ngerti dhewe, urung suwe kok koyo oh iki ta sing dadekne gojekan, ternyata kambing guling ki serame kuwi yo. Ya, nek Seantri ngantri. itu ya. Betul. Nek neng desa soalnya nek nyong ya nasi, kan ngerti nasi sing prasmanan nasi dan lauk pauk. Ngerti. Ya udah, aku makan makan aja, nggak ada yang khas banget harus ada Ya, biasanya A kan ikan, atau B atau C. Iya, ikan jadi ada goreng. ikan gurame, ada ayam goreng, File file. File. kadang ada sapi, kadang ada kambing. Black pepper biasanya. Sidane Black pepper. jadi konsep sarapan hotel jadi. Iya, betul. Cuman nek misalnya di area Banjarnegara biasanya selalu ada dawet ayu. Oh, Selalu iya, itu selalu ada. pembedanya, Jadi ya. pembedanya adalah Dawet ayu ya sih. biasanya Top sih ini udah apa soda itu Coca-Cola, Fanta, Sprite dan es, air putih sama dawet ayu. Nah, es krim yang jarang. Jadi Oh, kadang malah ada es krim karena tapi iso ono dawet. dawet ayu. Tapi dawet ayu di setiap kondangan sing selama ini ku ingat kalau di area Banjarnegara pas aku cilik kuwi pasti sambel apa namanya? Dawet ayu ono sambel. Dawet ayu kok sambel apa sih? Anu Gulanya. gulanya, gula merahnya itu. Gula Jawanya iki. Saus. Gula Jawanya ini kan pakai nangka. Nah, itu nangkanya ki nangka enak yang wangi banget biasanya. Oh. Sampai kowe kayak edan Edan nambah enak. nangka ya aku Sorry ngono. nganggo tape. Nggak Ra. nyangka. Dawet ayu ini nganggo tape ra? Hah? Enggak. Kok nangka mau enggak nangka? Makasih ya, Bang. Enggak, nah. Iya. Sing nganggo tape ki es jaipong. Beda, Nggak ada. Bang. Jadi es doger ki nganggo tape. Jadi Ngene. Dudu. Oh, itu salah. Jadi Lagian jaipong ki luwih keole deh, Iki Bang. goyangnya Pak Prabowo penting ini. Oh, hanya di Indonesia, Betul. hanya di Indonesia tentara ikut. Nah, di dapat ayu ini Kita ki kesane dadi ono separo-separo ya. dicopot. Eh, shh. Wis mau wis dikat tok Oh ya. iya sorry. Mbok teruske neh lho. Betul. Tapi itulah yang paling ku ingat nggak ada gulanya. ya, ternyata ya. Jarang, es krim itu jarang. Ada Ya, yang mau ada, sama ada yang dessertnya, enggak. Bang. Iya, Karena dessertnya di dawet ayu ini dengan gula Jawa yang udah direndam nangkanya ini udah powerful. Jadi rasanya juga udah milky dari santan dan jadi enak banget lah. Kalau di Solo Raya aku nggak tahu di Salatiga sama nggak? Di Solo Raya tuh usdek. Apa gue? Oh itu Kistan. unjukan. Uzbekistan. Urutane anu tuh pilihan terbagi. Oh, unjukan. Unjukan. Minum teh keluar Oke. dulu. Minuman keluar dulu. Terus es, apa esnya tuh sop. Iya. Sop matahari. Oke. Ini yang Sop terbaik. matahari Sop ya. matahari itu ketika Ini hidangan awalnya dulu. Yes. Appetizer. Googling saya sop sop matahari. matahari. Sop matahari, Apa Bang. ya? Ngerti, Bang, Dan mesti. isinya daging cacah. Olandok. Heeh, dalamnya itu terus Ono ono kaprine, Yes. ono Ono wortel. wortele. Dadi Kacang polong kacang koyo polong ya? kecane koyo dibalut telur dadar ngono ki, Bang. Aduh, enak Dipotong, banget. dibuka koyo matahari ngono. Oh, itu namanya sop matahari. Coba lihat. Coba. Oh, gitu. Enak. Anjir. Terus Yes. ya, Baru pernah lihat aku. Usdek. Unjukan, es, sop, Sop, sope ini. sop matahari, daharan. Daharan apa? Makan pokok. Makanan pokok. Makanan biasanya pokok. kalau sego, sambal goreng ati itu biasanya Betul, ada. wajib. Oke. Sego bentuke anu bunga karena cetakane. Cetakan Cetakan mangkok. Terus biasanya cetakan mangkok kuwi anu mangane pertangkai bunganya. Nah, kadang-kadang ada yang dibikin bunder itu matahari, yang dibikin pucuk gitu adalah nasi kuning. Oh, Iya, dicampur. Karena kan juga. filosofi Jawa kan semua kenapa mengerucut itu kan iya, apa maring Gusti Mari kan. Gusti Allah ya. Heeh, kenapa nasi kuning apa nasi bandeng juga apa rancip itu kan itu juga salah satunya apa menuju satu gitu loh. Ilahiyah. Filosofi, oke. Heeh, terus usdek, unjukan, sop, Daharan. ini es krim. Oh, harus ada es krim. Iya. Es krim. Es krim. Es krim itu yo Es krim powerful. sing gawe ini kudu sah, sah, Oh, tahu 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 tahu. nganggo tahu. drum biru ngono kuwi. Iya. Terus iki ono sing gawe es sing mupang-mupeng gitu tok, terus kaya anu ya kaya sing do anu olahraga goyang. diet-diet ngono gitu Bang. Oh, Hyrox. Hyrox, Hyrox. Oh iya. Kuwi Hyrox. Iya. Usdek, unjukan, sop, Sop, daharan, es krim, kane. kane, kucium dengan powerful. Sumpah aku sing rumangsa linier tiba-tiba juga ono apa ya ono rasa apa ya Bang. Maksudnya buat teman-teman balakentir sing ono ilfile, ono Pak Prinding, ono Pak Prinding. Kane kondur mulai, mulai kane kondur. Masuk Masuk toko-toko bar cium dengan bismillah sing dicium siapa? Kan ke bocor. Powerful. Iya. Oh iya, kucium dengan Dadi tipene pancen bar iki bar wis ese wis terus diantem. Duak. Astagfirullahaladzim. Kane kondur Bang. Unjukan, sop, daharan, es krim, kondur. Berarti setelah semuanya orang anak gue salaman karo mempelai. Ya maksudnya kan kondur kuwi di Kuwi dalam wis, Bang. kondur, di dalam kondur ono salaman. Kowe nek nikahan ning desa, kuwi ora ngoyak foto bareng ora. Bener. Oh sesuke ketemu. Iya, sesuke ketemu kok. Iya sih. Lah ya ngopo? Kowe ning desa ya. Dengan prinsip piring terbang. Kuwi ora ngoyak Bang salaman bareng iki ora ngoyak. Iya, bener. Tapi biasanya pancen nganteni sidane sing setelah ketika doa, proses doa, ngantene wis standby di pintu keluar. Iya. Jadi karena biasanya umumnya ketika bar begitu es krim metu, pas es krim metu tausiahe Wis mulai. mlaku, Iya. tausiahe mlaku. Ular-ular biasanya. Iki petuah-petuah kanggo Pernikahan. Pernikahan. Masa pernikahan. Wayahe menuju berdoa, ngantene pindah ngarep. Urung ding anu wis doa, doane rampung. Hiburane terakhir. Iya. Ngantene pindah ngarep, siap-siap salaman semua yang keluar. Oh. Setelah semua keluar, Karang Taruna punya pesta sendiri. Apa? Joget Nyanyi dhewe, dan nyanyi. mabuk. Bener. Oh itu. Bener, bener, bener. Kuwi bener, kuwi bener. Kan Iki mantuk-mantuk iku. musiknya kan biasanya isih ono. Iya. Iya. Dan biasanya karena nyewone iki sedino. Dinonan biasanya iki nyewone dinonan. Dinonan dan Mas, iki kan pestane wis rampung ki. Iya. Alatnya aja diringkesin disit. Bener, Nyong ngarep itu, Mas. nyanyi. Oke. Kue. Gue. Itu adalah peristiwa yang paling sering memancing konflik. Oh, Karena yang apa? Dealingnya kadang beda. Bukan, yang orkestra itu mau nyanyi apa? Urutannya kan sudah ada yang request. Iya. Ono sing datang dengan bau naga, Bau naga. Oh, mata gue. merah, Wedan. terhuyung-huyung. Asik. Aku pengen gelem disetel sayang loro. Gara-gara. Empun anu Gala-gala iki, Mas. aku gara-gara. Aku sing bayar ya meh ngopo? Nah, wis kono meh piye? Sang mempelai dan segalanya udah pulang. Oh, enggak, sang mempelai biasanya lagi Biasanya copot. lagi copot-copot. Tapi pesta sudah berlangsung. Heeh, sing badhe sinoman tau wis copot klambi kan wis do bathike diuculne. Party. Alat isih anu. Oh. Ngantene wedok wis nganggo daster tapi rambutnya kayak keris ngono. Kalau kamu cari Bener. video campur sari ribut dangdutan kisruh itu ya terjadinya setelah itu. Ending. Oh. Ending. Iya. Nah, Dan memang sebelum era sosial media kayak sekarang ya, ngantenan kira ngoyak foto. Tenan. Nah, salaman kan. Ngoyake salaman tok. Entah bar kuwi dinggo foto bareng, kuwi dinggo album yang Dikonsumsi sama pengantinnya sendiri. Pribadi. Betul. Sebagai kenangan kan. Oh, iki Pak iki teko. Teko. Pak iki teko. Pak iki teko kok wong ono ning foto. Nah, itu. Bisa dadi ngobrol. Loh, iki ora ono to? Ono ning Ono. pas iki ora melu foto. Bener. Ayo nek Salatiga podo juga sama. Salatiga sebenarnya podo konsep usdek kuwi ya terjadi ning deresan juga. Dicium, cium juga powerful. Kecium dengan powerful itu juga. Hah? Disundul, Disundul. Sundul dase. Hah? Guyon tok. Sune sundul dase. Ono pelukis. Peluk dikasih kiss. Ai, itu lagi ya. Hah? Apa bedanya apa? Pelukis pasir. Apa Peluk nih? sambil kiss. Tapi Pas cium langsung naksir. asik. Ono iki, Bang. Ono. Ono iki ne. Wis langsung ngono. Coba iku. Jadi memang auto kata-kata. Auto kata-kata. Auto cringe. Auto Auto cringe. Apa podo? Man of auto cringe. Nggonanku kurang luwih podo. Iki. Sop matahari juga. Sop matahari Oh, kadang. utur rembulan. Sop nganten iki beda meneh. Nah, Bang. apa maning ke? Sop Bedane? nganten ki sing ono iki ne, sing Apa selat ono selat Solo biasanya? Bukan Kudu, sing ono ono jamur, makaroni. ono jamur, Oh, ono iya. makaronine, ono jamur sing bening-bening kuwi. Iya. Sing nek dipangan nganggo sego kres-kres ngono kuwi. Terus dagingnya daging kerni. Yes. Apa itu daging kerni? Kerni itu daging sing digiling terus dibulet-buletin. Jadi kayak meatball. Betul. Meatball IKEA. Jadi itu. itu bakso tapi meatball. Iya, tahu. Meatball sing rasane isih daging. Iya. Yang no tepung ya. No, Itu berarti sangat healthy ya, sangat real food. Bener ono tepungnya. Tepungnya sih beda. ya. Sangat real. Oh iya, real food ini. Ya, Ini real food. Nice, iki Sop aku Karena kalau disebut favorite. bakso juga belum jadi bakso itu ya Dan ya. Iya, bukan Karena bakso. rasa dagingnya masih powerful. Karena dagingnya Teksturnya masih kerasa banget. dagingnya dikepel memang. Ya. Gitu. Oh, ya. Wah, Karena dan. nggak ada campuran tepungnya. Iya, sop Nek, ini. nek bakso kan dipuntel-puntel sik, baru Ada campuran tepung. Dianu di Air rebus panas. kan, iya. Nek iki daging digulung, digiling halus, didadekke anu Mungkin apa ya. buletan. Buletan. Baru kuwi langsung di iki. Dadi ora ono Ora diplotot. Proses plotote iki ora ono. Kuwi nek bedane ro Mungkin bakso. ya, iya. Kuwi bedane ning sisi apa nih? Sisi sope itu. Iya. Cuman biasanya nek menurutku sing tidak ketinggalan di snacknya. Snacknya Oh, apa? snacknya. Snack awal, awal kan teh botol sosro sing dipaku-paku ngono kuwi kan. Kuwi. Oh, sing dipaku dengan paku sing steril kuwi kan. Oh iya, ding. Steril. Sangat steril dan Iya. Kuwi terus, Terus? Snacknya Apa? isi snack start up paling awal adalah sing jelas ra ketinggalan kacang, Kacang telur. kacang Bawang. kacang bawang. Kacang bawang ya. Kacang bawang. Kacang bawang. Utuh mete gitu bukan? Ora. Larangan bang. Mete. Ongkos Ketok produksi men ra tau awor, ra ongkos ngerti jenis produksine kacang. gak samono, Mas. Gila, Mas. Ojo ngono. Ya ora bisa. Ya waduh, jaluke mete. Ya, Ora met. Sampeyan nyumbang piro, Mas? Jaluke mete iku, Mas, Mas. Mete dibales metemu. Aduh. Metemu Ayo. Terus kacang. kacang terus anu Apa? Lapis. Lapis. Oh ya, ijo. Lapis, tapi lapis bukan lapis Legit. roti ya. Hah. Tapi lapis sing Kue lapis. Kue lapis Yang ketan. sing dadak iso Iya, di iso Iya, tahu. Iya. Biasanya Abang terus ijo kuwi ya Dan ya. di tengah-tengah proses lagi lungguh-lungguh kuwi iso ono cah cilik sing ngene. Oh iya. Dene jiwa Iya, sing iki. Apa kue? Waduh, aku coklat wae, Coba. aku sing coklat wae ngono. Iya. Anu mak iki aku sing putih ora. Heeh, itu lumayan sering nongol ya. Iya. Tapi nek Dilapis. nek apa jenenge nek sope karo esnya meh podo ya berarti ya. Padha. Meh padha. Nek Ora iki padha. perkara gelut bar mantene pada apa, Bro? Ora ono ning nggonanku anu. Ning nggonanku Oh, maksudnya nek rampung-rampung. ning nggonanku rampung ya rampung, cuman paling begitu lagi bar metu saka nggon anu TKP pernikahan kuwi wis langsung nek menurutmu sope piye ngono. Oh, tetep. Tetep. Tapi biasanya sop-sopan nganten nganggo sego ra nggon mudan. Nganggo. Lah iki fotone nganggo sega kok. Hah, kok nggo sego Dan? Ono sing ora ya. Ono sing ora. Nah, Lah Ono sing ki mikian nang foto nganggo sega. Ono sing nganggo sego tapi ono sing ora. Betul. Toh ono gantine daging saiki. Nek sope ora kan Sope kan ora. bagian daerah. Oh, iya. Kan tinggo appetizer tok. Betul. Iya. Daging kuwi saiki diganti karo sosis. Oh, budget Ora ngerti ya. ya tradisi ora ngerti. Tradisi. Mosok diganti panganan ekstra proses ngono gitu, Bang? Bener, padahal udah Oh, iya, ultra, ultra, dari real food dengan kalori yang sudah terhitung ini, masa diganti ultra proses? Lah, nggih. Kasihan. UPF. Lah gitu. UPF. Koyo ultra ngene kok do processed food. takon anu wong-wong zaman biyen usiane iso do tua-tua banget. Lihat, ya, saka ngendi. makanannya real food kabeh, hidup berburu, meramu, ngono Dan kuwi. oh, kondangan yo katok antok ngono kuwi. Iya. Compang camping ngono kuwi. Lah. Konsepnya emang berburu. Wow. Teko nganggo mobil tapi sikile mlaku. Eits, ada pengumuman nih dari kami. Terima kasih buat Bala Kender dan Sobat Kabupaten yang sudah support Mantan Kender sampai hari ini. Buat kalian yang mau kasih apresiasi untuk kami, silakan langsung menuju halaman Saweria di saweria.com/podcast mandan kendir atau klik link yang ada di deskripsi. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Matur nuwun.